Kula di rumah setengah kakang jalaran sampun kelampah. Anggen kula gadheng pangangen-angen benjang napa kula saged bebisan dumateng kados ngaten iki. Kita buat ini. Alam kula. Oh, mriki lho. Ae Cakan mriki. Ukul sariman keju mau niki. Oh, nggih. Utaken. Wong wis dijauhi kaya ngono ora. Marang sanget raos sing dados ora mandi. Putra panjenengan menika sampun cedhak. Kaya terus Lah, kados pundi lho? Ayo. Terus jenengan kados wong bingung lho. juru fotone barang ilmu. Lah nggih, juru fotone kudune pranata carane mawon dereng wonten. Anggur Nggih. Monggo mriki. ning para pahlawan kula pun. Piye dawuh saka omah kaya ngono kok. Ayo kita biasa. Pangapunten Pak, serat dirandat iki langsung pawon. Lah iya no. Waalaikumsalam. Durung lagi mau. Niki mati. Orang web itu. Wes ora mikiran apa-apa kene sak bulan termu. Ya wes. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan panjenenganipun sesembahan kula saha Nayaka Praja wonten Kabupaten Bojonegoro. Boten kata lumpen siap mojo penganten kekalih ingkang tansah panjenengan dalasan kula tresnan. Monggo panjenengan dalasan kula langkung rumiyin ngaturaken raos syukur kula lan panjenengan wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas Maha Asih. Satemah saged angrawi pahagian wonten ari kalenggan punika kanthi bagas waras. Wondene dedaupan wonten ari kalenggan menika nuringgih panjenenganipun Raden Wiratmaya dalah panjenenganipun Kumalarta sakmangke badhe kawiwitan kula aturi dhumateng panjenenganipun Dumateng piye to? Dumateng Ndara Dumateng sing cetha. Sing mateng apa nih? Dumateng Oh, cecak sembrono dumateng panjenengan ingkang kajibah dados naib. Oh, motor nggih. Ingkang kajibah minangkani juru petik citra kula aturi lumarat wonten sasana pahargyan. Kemenangan lho ya. Niki Sepisan malih kula aturi dhumateng panjenenganipun ingkang kapiji bidangkani juru petik citra utawi fotografer. Kula aturi lumarat tumuju wonten sasana pahargyan. Ando dalane iki lho. Oh, lunyu. Ojeh. Dene, oh, dari iki napa? Weh, kene iki foto gugup. Foto gugup wis dikandani jaksa.
naipe tak undangi sisan. Sing penting siaga kudune ning kene sik. Ugi kula aturi dhumateng panjenenganipun Bapak Naib, kula aturi ugi wonten sasana ijab kabul. Ngenteni naik kok lagi dipoto. Ngono. Wes go kowe ning kono dhisik. Naipe suwi ndara. Nika Darane lunyu. nggih awit bakdo Jawa. Oh, dine nak ceplak. Nggih. Salam. Monggo Pak Naik. Monggo. Salam. Assalamualaikum yuk. Allah. Aku Aku diundang juga. Mana tak keluarga? Bisa bayar ini. Ini putra tulang. Ini. Kira wong anu iki ono mripate prerak-prerak. Alhamdulillah. Eh, kursine putih nih kursine. Oh kursi Eh, kursine. Wah, nikah kok ora kursi. Ngantem kok. Iki. Monggo pinarak Mbak Naib. Nggih. Monggo. Cangkemku kelebihan baper. Rendeng panjenenganipun Mbah Naib sampun rawuh ijab kabul kula aturaken dhumateng panjenenganipun Bapak Naib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai salene malih. Salam Sampai salam mongko niki pripun to? Nggih pripun niki mendekati maghrib. Jadi monggo kita panjatkan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi bacaan bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. salam malih. Ojo masalah melih. Kembali neh. Nggih menika kula ijabaken temanten sak keloronipun. Enggak apa lah yo nang iki kok sama iki. Wis to, Yang ditulis pripun wonten le. Niki samubaran niku alon-alon wis kadung magrib dadi wis pisan kok asisan. Bar doprak terus go metu dan ayem ae. Paring asma sinten? Retno. Kumolor. Kowe niku pripun to? Ben kaya ketoprak liyane. Saiki putih. Bojo nego alah mangsine kontek. Malah Doro. Lho, ora itu ngono. Masih entek. Zaman. Aman mawon. Ora lah iki bae. Mantan wedok ora tau dilat kok. Aduh. Jek, golong kok. Nek dikeplak mantan to. Wis suwe Mas. Wis suwe. Suwene dadi. Saking Bojonegoro. Balik ta. Putrane Dampar. Lali aku kowe. Iki ketoprak iso lali iki piye? Putrane mesti ten. Lho, pripun iki Ndoro? Niki ora bener niki. Manten kok bapake lali iki pripun? Weh, Jai, kowe bapake kok ora ngomong iki. Lah aku ora kok takon iki. Asma sinten? Sasra Coba ini lah ya. Sosro Adine Rak. Panjenengan? Wiratmoyo. Putranipun? Siro 50. Siro lawe kok siro Siro lawe siro 50. Saking Tuban. Pun catet. Sah. Sampe ngene tangan tuh, Kok. Bismillahirrahmanirrahim.
Mboten ndungu. Kok Kok mboten suarane? Ya, engko sik ora pikir. Wah, sampeyan. Kula nikahaken dia ayu kumarana dilahirno ya. Nikahane kemedya dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sing penting sing lanang aja katut wedokan, sing wedok aja katut lanangan. Manut aturane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Sah. Ah, saniki dongane pun sah kok. Bismillah. Protes sapa lha idoni lho. Nae kok protes ae. Nah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga keluarga saklono dadi keluarga sakinah mawaddah. Sing lanang aja katut wedok, aja wedok aja katut lanangan. Donga apa niki? Donga Jawa jaman dhisik ngoten niku. Donga Jawa nggih ngoten niku. Sing wedok aja katut lanangan, sing lanang aja katut wedokan. Sing penting manut aturane Gusti Allah, Gusti Allah, Gusti Allah. Amin amin Allahumma amin. Sah nggih, sah. Ndoro gandeng wektune mepet menika sampun dipun saged. Sing mepet kok sapa? Lah menika sampun aji magrib kok. Lah menika kula ndonga nek keterajan lah kula mboten mandi. Nek ora mandi adan kurang siji. Napa? Ya wae lagi roh. Oh, nggih. Robana antena televisi RCTI. Kok teko antena televisi. Lah sampeyan yo ngono kok dongane wis mandi kaya ngoten kok. Sampun mandi nggih. Sing baku manten sak menika sampun sah dipun sekseni Menteri Keadilan Agama dan sekitarnya. Sampeyan yo larak-larak niku. Oh, naik piranganan parake Al-Fatihah hafal kok. Sampun sah. Matur nuwun. Sedaya apa sampun nggih? Amin. Amin. Nggih. Wis wedokane ibu piye kok angel ngene. Samenika adicara salajengipun tasih wonten pasugatan saking Kadipaten Tuban. Nggih menika Gambyong Parianom ingkang sampun tindakaken widodari saking Cahya Bertiga. Sampun jemiran. Nggih iki kok kula kudu mlebu kok aku kudu metu wae. Wis kadung kok karo nang. Sing kleru ngene iki wong Mariono. Naik praktek wajib. Menika pasukan saking Probolinggo. Jadi tabrak. Iya, Ya, kudune teman-teman anyar iki yo.
Kumarta Bloko Suto. Iji? Satenane aku ora bisa lati malam sira. Loh, kenapa panjenengan boten saged lados kalian Jalaran aku ora tresno marang Kang Mas, kula menika garwa panjenengan lho. Yen panjenengan ki ora tresna karo Kumularetna kudune panjenengan ora saged dedhawuhan. Nyatane panjenengan yo gelem dhawuh karo aku lho Kang Mas. mergo aku kapindhe sing panguwasa ngersa dalem Kanjeng Rama nganti aku ora kuwawa. Dadi panjenengan ora tresna karo aku. Babar pisan Wong pengantin anyar kok jelek-jelek. Aduh, Rama. Sakit, Rama, sakit. Lara. Iji. Kumarepno. Rama karo ibumu besok pisanan ya lara. Ning sasuwe-sasuwe ora lara kok. Rama, ingkang sakit menika manah kula, Rama. Atimu lara. Ati kula menika lara sakit, Sababe Rama. apa? Kang Mas Wiratoya boten kersa kula ladosi. Kang Bapak boten tresna. Ya. Wong Bojonegoro. Yen to Kumularetna ora kok ulungake karo aku Hendra Katong. Bojonegoro tak gawe karabang. Kaya apa iki wis dadi gawamu. Sedulur bathok kabeh. Itu waktu depane. Pamunten. Lho kok pamunten ingkang dipun kersakaken Yai Kumarta. Iya. Prayugunipun pun ulungaken. Aja edan kowe, nek kowe ora gelem tumandang gawe, aku dhewe mbarang Wadon kowe sapa to, Dak? Ngedek sak tengah dalan. Aku patek jenenge. Sriwune. Wah, Apa sedyalan karepmu? Wis rasa kakek ngomong. Pras, ndak bali ning ngomong ora saged dadi kepalaku. Madu saja ngedek. Aku, Mas, Yai Kuning piye? gitu. Ora bisa. Dapat panjenengan. Nek becek kula, endengake patiku. Ini kok supaya ngene. Kang Mas Wiratoya. Cobi panjenengan sawang Kang Mbok Sriuning. Kang Mbok Sriuning atase wanita-wanitane prajurit. Kiyabaipun ngrungkepi dhateng Bojonegoro kaliyan Tuban. Panjenengan ki piye kakung? Kok malah kaya ngene kaya dene wong wadon sing kependhan minti-minti. Niku Kumarta iku. Kumarta. Kabeh wis tak dodong amun aku kesuwan sini. Mangkatku perang mergo ora belani kowe ning belani kados sangko.
wong saka ing Lamongan iki kepiye tanding ana Wiratmaya erakne patine teman Kang Mas Wiratmaya Romo kula dinyeboi garwa kula Kumalarta tasih suci Yai Sadara aku titip kang mbokmu Yai Opo kowe ngerti pawane iki sapa? Nika Sadara Kang Mas. Sadara iki kowe. Sadara wani-wanine keklan wong Lamongan ora ngerti sapa. Endra Kakang manguwasa tunggal Lamongan aja pisan-pisan kowe wani aku. Sadara yen kowe kepengin gawe arang abang ing antarané Tuban lan Bojonegoro ana satriya saka Tuban iki Sadara maju kanthi legane ngene yang murah-murah orang ngono babaki kaya ngono tekadmu ngadepi wong-wong kang saka Lamongan saiki padha salam tunjang ana kang tumekaning pati Dimas ya kula menawi kados semangatan kula jurukaken kalian aturipun pun Wiratmaya ya Basur sabdo paring dawuh ayo aku tambal kewiranganku iki gelem mondhau kelawan si Kumalarta kanggo nerusake anggone ketadangan antaraning Bojonegoro. Kula saged nampi randane Kang Mas Wiratmaya. Matur nuwun yo yen kaya ngono ora ana barang kang angel. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi